kasih. Aku iki karo Mas Klidik karo Mas Kluthuk iki adate yen ketemu sak panggung yen ora neng Madiun, Ponorogo, neng Solo. Iya. Ketemu neng Blitar lagi ya pisan iki. Kira-kira der apa ora engko? Ayo. Aku ki lho, aku lak sampean wis kulino neng kene. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokah, barokah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah Allahumma. Amin. Ya rabbal alamin. Mas Cahyo, dalem Mas Klidik. jembleng serendeng gumun setahun kula. Kok ngaten? Jer bali desa wayangan setahun ping pindho nek ra kene ra enek. Gosek sampean ora kulak pawarto adol pangkrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah iki mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabipun syukur Pyai Candirejo menika luweh-luweh. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian. Oh iya. Anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo. Saya dipun kuati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat menyatu manunggaling dadi siji, nyawiji golek kenggon sing kepenak wonten ing ngajengipun Bali Desa. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Wah, Pak Lurah perangkat lan sedaya. Nggih, Pak Sukar lho, asmane Sukar ning piyaine nggih mboten Sukar blas. Oh iya ta. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paringgen kaya ngeten iki Jopi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ning Candirejo Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Lho sampean anu piye pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Mboten. Lah kok ora rawuh rene? Anu pancen mboten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa ta sapa. Mboten pancen nggih kathah damelan ngoten. Kathah damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Lah kulino Madiun dan sekitarnya paling ngono kuwi. Ya Allah, masyaallah Mas Cahyo. Nggih. Ngeten niki penjan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap diriwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak nanging dipun tularaken wonten ing tangga teparus dayanipun. Nggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya wau enjing. Loh, kok ning Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat, jauh dari stunting. Leres. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ning Pasar Sumoroto, Ponorogo. Tanggal 11. Sareng kali kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Acarane sami. Acaranipun benten, kula sunatan. Wah, ngeten. Sunatan. tak kira padha karo ki lho, taraman lho. Taraman pripun? Pangapunten. Nggih. Mas Kluthuk mboten saged ngomong napa-napa. Sebabe? Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah ya ampun. Ayo sampean ngomong ini Pyai sepuh-sepuh sing lenggah. Jumeneng ini direwangi kados ngeten iki bedake napa ming pengen golek seneng Mas. Leres, pengen bahagia. Nggih. Masyarakat mriki niku tujuane ming bahagia. Nggih. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi-ndi iki wong iki ora. Mengke nek mentah ora tek. Sik aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Wis sae. Asem. Anu Mas sampe jeneng arep gak kowe naman. Betul, alhamdulillah. Mas Kluthuk ki lho mbok arep ngendika apa pamane? Sementara Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukasrana. Ayo.
Ya jan masyaallah. Kaya layang seta layang kumitir. Layang gaden lek. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika dipun catet ngamal jariyahipun. Nggih. Menungsa kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit mboten. Nggih. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Leres. Duwe ngilmu ya kanggo mulang. Nggih. Duwe tenaga ya kanggo rewang. Leres. Kagungan duit nggih gelem nyumbang. Nah niki. Piyai niki tiga niki pun dipun cepeng Mas. Nggih. Mula duwe ilmu ya mulang bertukar pendapat sharing. Nggih. Duwe tenaga ya gelem rewang ngriki mboten gegem tangan, gotong royong, gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saeka kapti. Lho, duwe duit ya gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian Nggih. kagungan duit ya gelem nyumbang sedekah dana driya. Untuk kebahagiaan. Leres. Jadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia ngoten nggih. Alhamdulillah ngoten. Nggih. Apa bener ngono Mas Kluduk? Sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomongi lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit Bahagia. nyatane enek sing duwe dhuwit akeh, dhuwit korupsi nyatane mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to Mas. Sampeyan tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe kula kerja ngeten iki. Sedaya para warga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Lah kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku nun sewu ade niki main ning ngarepe langgar. Musola. Nggih. Main ya iki. Pentas. Akhirnya Main iki jiki. keplek lho. Nek awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Yen pangapunten Mas. Pripun Mas Kluduk? Mas ayo. Sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah sindene oleh door prize ya. Durpres kepiye kok? Ngeten. Napa niku, Pak? Wong sugih. Nggih. Tak ning dhuwur ya, Mas. Monggo bebas. Nggih. Pakde amin nggih, Pakde nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Kowe lek muko wendel kaya ngono saiki. Nyapa lho. Amit. Bah. Pripun wau? Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, Nggih. direwangi rekoso, ketepuk ringkel, Nggih. direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah Mas Cahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho, Mergo wong sugih ki ning dindingkon mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane. menungsa. Omongane. Berarti wong sugih urung mesti cukup. Cukup, nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampeyan ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyayi anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa kecukupan. Elek dereng mesti. Contone, Ndek ngindian mirsani berita napa mboten? sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat. pusat Ngapa? sugih napa mboten? Disugih. Nyatane isih korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune lah, nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu Mas, ngati-ngati bocah niki nyolo wedi. Ning nek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo kerupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing darani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting cukup, Cukup. karo syukur ya. Syukur. Nggih. Tegese rejeki sing ngandum Nggih. pengiran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese Nggih. anane syukur rezekine pengiran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampean karo Pak Poniran. Nggih. Pak Poniran. Lah, Nggih. butuh- Pak Ponari, ya to. Disangoni. Gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Nanya apa, Mas? Lho ditanggap kok lali karo jenenge iki lho. Lho mangan ngangge keter apa-apa ya ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampean disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Lah. Aku meh Pak Ponadi, kleru ya. Nggih. Pak Ponari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Klitik ya. Nggih. Terus didum to. Nggih. Mas Klitik ndelalah kuwi njupuk Napa? sing 8 juta sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku. Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweana, Mas. Kula ikhlas Mas Cahyo. Tek apik menatimu. Sebabe apa? Loh, yo tak nggo nyalu utang-utangku ndek ingi yo. Kok Utang karo apa, pitik sik ndek utang 7 yuta.
jenengan iki takon gon syukur ki mau lho Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur mau Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho nggih to Mas. Leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candi Rejo. Nggih. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wehi ragane awake dhewe kuwi sedutune keikhlasan Mas Cahyo. Wah, Sik, kok ning gone ragamu ikhlas iki. Contone piye? Contone penjabarane piye? Niki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wae unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki ya kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki non sewu nggih. Ragane menungso ki enek non sewu. Umpama ning ngarepe dhewe kabeh dadi siji. Iya. Ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk. Iso njupuk ora iso mangan, iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso ngetokne. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Lho, jeru niki saking jerune niki minggir golek nggo cetek niki. Ngilmumu tegese Lho, dalang. nggih lho, Bos. Napa niki? Sik kok iso nyawang ora iso njupuk. Keiklasane ragane menungso kaya ngono. Iya. Ning ngarepe dhewe nek panganan, Nggih. iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Kuwi mripat. Mripat iso nyawang. Nggih. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener. Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan ke mung iso njupuk tok. Nggih. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Lambe. Ya bener. Ikhlas ora tangan? Ikhlas. Tangan ki mek njukuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora melu mangan protes. dhek ya? Ora melu mangan. Mata ya meneng wae. Mata ya meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi. Kok urut ya Mas ya? Heeh. Kamu kok dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing ngrasake wareg Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. Loh. Ikhlas ilat. Iya. Weteng menika iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silet. Silet Mas. Wong Jawa mbok dilus. Wong Jawa gugur apa-apa ngono lho. biasane ki Santoko ndang piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keikhlasan raga menungso. Wadidang sih. Wadidang. Dadi insyaallah warga masyarakat Candi Rejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya. Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun. Tangan enek manfaate. Enek. Sikil ya enek manfaate. Aja mleh kok mata irung lambe. Iki ya nek manfaate. Terus cak-cek. Adike lek guyu bau water. Alah ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Nggih. Dadi non sewu sedaya warga masyarakat Candi Rejo ing dalu menika dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapa Ponari. Insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Didohke bilahine dicedhake rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong raga ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti raga. Raga, ikhlas to raga? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku apa kowe? Aku. Ya Sorayan. Lho, nggih lho, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara rame kaya ngene lho. ruwatan to. Pak? Ruwatan. Sebabe rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo Rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono. Ngono. tak tekoni rek. Aku apa Mas Cahyo? Mas Ayo. Ya ngono. Waduh. Apa iki? Mas Ayo. Wis tau burung iki? Dereng. Waduh. Lha apa iki? Iya ting. Kok nek kene sukses digawe ning Delopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur to? Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungae wong liya. Nggih. Sakniki kula tekon. Jenengan yen nenek jajan ning ngarepe jenengan jalan bener mboten? Ya yen teku luwe tak jupuk. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang niku. Jan cukup mboten? Tak jupuk. Rezeki kok kuwi.
Berarti jenengan niku rasa imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimane kurang kuat. Loh, sebabnya apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing klotekane duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000 sampean cukup mboten? Ya dijupuk. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkono. Oh. Saiki upamane kowe Kula liwat ning dalan. Nggih. Enek dhuwit 200. enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean cukup kok. Lah lekmu rombok cukup tak cukup. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek Cahyo mau wis dipundhut karo Mas Cahyo. Saiki tak tekoni. Anu, Aku ditakon. Iki ilmu tuwa lho ya. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu Jujur. jujur. hambeke bawa Laksana. laksana lagi. Iki digemiteran lho ya. Oke. Sampeyan nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu Mas Rene kok, kowe mara apa ora? Moro. Ditimbali bojomu? Moro. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa ora? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu? Budal. Nah. Kowe karo Gusti Allah tresno apa? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah, Aja sik. Kok ngono to iki? kowe aja mencela-mencele. Jare hambeke bolek. laksana. Ora Dadi, kena klincati. Antarane ati ini kudu ngawiji gitu, Mas. Ati lati pangkarti dadi siji ya iya yen ora ya ora. Nah, ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo Rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni, Gus. Nate to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Bawa Hambeke laksana. napa? Apa iki kalau? Bawa napa? Bawa laksana. Bawa laksana. Tegese ora nglincati pangandika sing Sing Ngono. nggih niku. nah, yen iya ya iya Yen ora ya ora. Nah, digemi ya ki ya. Nggih, nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojo kula. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal-budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tua kula. Wong tuwa ditimbali karo Tetep budal kula. budal. Teko. Mergo Kula tresno. nah, pertanyaannya, sampean kali Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sih piye to, Mas? Lah sampe lak wae dibudal ning ndelapa sing ngancani sapa? Iki lho, kowe Sing ada iki sapa? jenenge ngono kuwi kurang siap. Kurang sawing. Lah, kalau adikmu kae kena dicontoh kowe. Matur suwun. Mewakili arep. Loh. Iki sinau Mas, sinau. Iya. Kullu nafsi da'il qatul maut. Lho. Santrine Gus Idam iki. Kullu nafsi da'il qatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus, nggih. Gus kok dus piye Gus? Lah iya. Ngono. Ngene dus. Aku lu cempe. Wong iki kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek. Duduk mukrime barang. Wah, gayamu lagi kok iso, Pak? bagus. Lah iki mau kene aku gila kok kene dipok kene. Mbak Kesi sing nolak yo kek. Kok kowe dicablek lemu gemagus kowe. Mbak Kesi sing lak oke. Lho iya no. Nah, lah. Wong wedok ya aja dingolokne. Lho, ngapa? Berarti wong 1000. Kuwi wong lanang sing receh. Lho. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing lak oke. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu koyo kapur barus ngono kok. Kamu baru matamu iki. Kok dadak leh. Lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes, ora sopan. Gemuk. Kowe yo gemuk, masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho. Sing nolak oke. Iya. Justru malah iki ya. Hmm. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong piyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Iki lho bawe ro kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. keblondrok iki. Kowe contongmu ora angger jebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu penuh perjuangan. Ayo, aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sampean ki nun sewu. Itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh sekecil, Bos. Kok sik
cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu. Itu alibi. Kok iso? Lho iya lho. Loh, saiki dalang ya. Sik, Apa? dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Kowe ora ngerti. Tuh, Senggakane Sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri Seniwati. seniwati, kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyo jeleput kabeh. Tapi kodrating Gusti jodoh rezeki pati derajat sumiti marang kersane Gusti. Kuwi karepmu. Lho kuwi tulisan tok. Ning lek ra mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki pati Gusti Allah sumiti marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsane ora mbudidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. lho. Bener ki, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok ning omah. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngari. Ning omah tengok muga-muga ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Nggih, Ya kudu nurutus. Elek ora. Loh, nurutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minanas hablum minallah. Artinya, Ya ngono kuwi mau tak WA wae sampe. Kudu nurutus. Ya ora? Ya kudu yo bermasyarakat. Lah kok nek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rapi. Ora enek, Bos. sik, kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh, sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Niku. Linggo, tengok-tengok ta? Ya. Nun sewu ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? Akeh. Bosok kowe. Aja nyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tengok-tengok. Heeh. Lek sampean kan dhewe iki tengok. Oh, Mula iya. ben dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek separo Sawan berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Lah lagi ya. Mergo kula ngomong tengok-tengok ki wong loro, padha karo OT jajan menika. OT kuwi Wis, Kuwi loro. nek siji. OT. Nek separo Ot. Ngono lho. onde. Onde iki lek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separo. On. Lah nek tengok, Tengok ki wong loro. nek siji, Tengok. nek separo. Teng. So tingine medion ya aku ya. Ning ketake kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung Nggih. bareng. Mudhun panggung bareng. Sesuk ning kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng, Ngene. istirahat bareng. Gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala besar hati. Ya besar kepala dinduk tawon aku ndingi. Mboten. Ngeten. Aja kemlindi. Aja kemlindi. Iki witeng klopo sak lubune. Sampan ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lah, Lho. mergo sampan tau diculik terus nun sewu, lirak-lirik liyane. Mas yang tak takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mau latih, Bos. Ning atine sapa roh? Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa piyayine menik-menik ayu kaya ngene. Menurut saya, don't look from the outside, but from in the heart. Jangkrik, pangananmu gatot kan dadak. Kok dadak bat look from in the heart, don't look from the outside barang iki. Kuwi apa? Kowe bahasa Inggris irungmu mekrok kowe. Kowe ora harus kata-kata. Apa? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas. Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah kene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti orang mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. Aku ora kok ngrebut, aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluduk. Mindah kaya apa lamun to omah-omah Bu Kesi karo kluduk njur nang nggen kuwade nggen kembar manyang kae mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah, kamu manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Gala. Lah apik banget to kuwi. Menika Sri Bombok. Menika ya ora kepenak.
Ya arep kepiye masa lalu biarlah berlalu. Betul, Bos. Guyon, Bos. Dadi ngeten iki lho, Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Mbak Ruli ki anake poniran mau lho. Ngono. Iki ngejak seneng. Mbak beliau wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah sing komunikasi bahasa Inggris sapa? Loh, ini yang Translate kok ora paham itu? Mas Kluthuk niku riyen pangapunten, Mas. Pangapunten. Betul sih. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Eropa mriko. Nggih, 3 tahun. Elok. Teng Spanyol suwi. Loh, pripun petek niku? Loh, pripun? Ketek sapa celah? Loh. Petek. Mencuri perhatian. Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok. Malam, selamat malamnya apa, Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter, Pak. Silahkan duduk. Sit down please. Loh, iso, Pak. Neng Inggris suwi kok. Umpama silahkan masuk. Eh? Silahkan masuk. Silakan masuk. Oh, lah mbok omong iki lho. Jake, kowe iki ndang sakset ngono lho. Ora mbok omong sing kuwi. Oh, iki rasa dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu lho. Welcome come in. Welcome come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajal? Chair. Kursi, Chair. meja. Table. Loh, iso, Mas. Iso. Pintu. Door. Loh, iso, Mas. Pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola. Bola. Ball. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Hands ball. Lho, kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Ora iso. Iki pinter kok Mas. Aduh cepat. Sore dadak-dadakan ngene mumet. Aiso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajak Nggih, iki. Mbak Yuli kalian garwanipun. Siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Rika Ryan. Welcome. Suku batok elah. Roma menyatu Le-ole ayo muto. Monggo Mbak Yuli. Yen loba. Yen lore. Monggo bisa lihat. Bersama Mbak Izin bos, Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang. Oh, mantuk ning ndi? Ning Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Di. Amerika. Lah yo Dandong, Amerika Serengat. Sengate lah yo tang kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenengan pun menika lenggah wonten Bali. Oh, Bali. Lenggah wonten Dubai. Oh, Pun wonten betul, Amerika, nggih. Wonten niku. Nggih. Nggih. Ngerti tok kono. Oh iya. Rono kula niku iso tak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. Wonten Waranggana menika. Niki Niki daerah. tobi ingkang saking Blitar rumiyin Loh. nggih. Nggih. Ada to? Oh, Dinten Mbah Sukron niki. Pun di menika to? Nggih. Wah, nek niki nun Dalah. pangapunten, Mas. Pripun? Dalang lek ora kaya nun sewu. Dalang lek Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang lek dalang-dalang lokal kene ya. Nggih. Nggih adegan kewan, kuwi mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki ora enak. Lho kuwi payu wis tememplek ning kono kok iso. Menika, Pak. Nggih, nggih. Menengan, Nduk. Nggih, Nah, nggih. iya, Ini, kenalan. ini, Nadyan wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung. dereng ya guys ya. Guys. Iki sakmene iki paling ndak ya wis apik, iso
ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Nduk, coba. Ah, ngono. Saya ayu ta, Nduk, sampean, Nduk. Nggih ta. Asmamu sapa, Nduk? Diva. Diva, cocok. Nggih. Insyaallah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Nggih, nggih. Sampean diganti ya, Nduk, ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampean diganti kembang api gini dadi rada Ya kobong lho si cengelmu kok iso. diva-diva. Bocah wedok ki anggere bathuke nono. Ales ngomong Piye katuranggane? Katuranggane Nggih. ki pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. bojoku iki bathik nanang antek separuh ya. Niku nonong Nono ngubut. separuh ki. Kene terus kene maju malah ngono. Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyendengin batak bentuk ning tembok lah. Wah, ngawur wae. Berarti Anarkis, lemu ya. nata infrastruktur kurang. Malah ora. Apik. Coba Dek. Dalem pundi? Dalem pundi? Lego. Wong legok. Nggih. Ngerti, Duk? Legok ndi, Nduk? Legok. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Oh, Legok ndi? kemloko. Mloko, ngoran-ngoran to. Nggih. Nah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku biyen. Anake ommu ki ning kono, Nduk. Ning polsek. Oh. Ning polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Srengat. Dadi dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Ra penak iki. Cocok. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa? Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo sing kepenak. Kyai kene iki nyenengke kok, Nduk. Betul. Korpe dijak kepiye-kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak D ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Mau nek kono nek wong kejlungup ra ro keplese. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset ya aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kowe. Pak, ayo. Tembang, Pak. Nggih. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Ayo Kristik. oke. Anu pelek ya, Gus. Ah iya, nggih. Aku kula niku dibengi iki rada bingung, Mas. Ngapunten. Napa? Piye apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slendro. Nek gamelane komplit iki lho, cah iki wong iki lho. Kok enek Pak Minto, Pak Eko. Lali kowe rada bledu. Bineka Tunggal Ika ngene iki. Heeh. Wong iki pangapunten, Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyayino benten-benten. Nggih. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Yo saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, Nggih. tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Ngono kuwi, Indonesia. Duk, ngono iki kebersamaan. Lah, Kaya nggih. kembang setaman kae ana mawar ana melati ning kabeh harum. Ngono. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok penak bareng munggah iki lho. Iki Pak Minto. Pak Eko, lho kok nggone Pak Boy ndek iki ya. Iya, ini dapat ya nek ya. Bu, iki yo boi kan. Pak Jakon reneng iki Pak Jakon. Apa nembange Mas Klitik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya. Sedang gelo wae. Kalau Pak Boy. Ayo. Aku karo karo sampean ya, Dik. Nggih. Mas Lutuk derek mboten? Jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi Kok katut nyambut gawe. dekorasi to, Pak? Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk. Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melet wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambe. Awang digandul kok nang ngene wae. Mboten nembe kecakot semut. Kowe iki ra ngawur wae. Iya. Wong ngono duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimasida asik atut runtut tansah reruntungan Jan, bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet, lah saiki sirahe pengen nang ngene terus iki.
Kaya jam ya. Domoy wong wedok ki ya nek kuat ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo Kayak wong lanang no. Eh? Kayak wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Wis salah. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok tok wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, lakune piye? Ning ndi mesti. Oh alah lho. Sirahe gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti gak mampu. Ning ndi lek men? Oh aku ambil ning ndi. Lho padha ae no. Oh iya. Coba terusno Cahyu, Cepi. Ing sarina Plak-plak wae ngopo. Properti barang plak-plak. ngene Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. mboten niki. Kok aku butek ini kon madangi piye kok iso? Ora aku koyo dop. Sampeyan iki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to nembang sing apik karo lungguh ngono. Nggih. Yo. Kene. Kursine. Kene tak mesake bocah iki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Iya. Niki pripun napa? Lho kuwi lenggah ono. Oh, mboten napa-napa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan. Oh, nggih. Kok lungguhe ra apa-apa kok Kebetulan. idek ra apa-apa Nggih. kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagah. Oh, mboten. Kae putri iki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren ketoke Mas Kritik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Iki nek keduren kok kene disuruh mudun. Nah. Oh, ngoten. Wah, canggih. Enes telane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada rono. Bener. Nek iki mudun, plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak dudahi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Ayo, iki Dok, nek canggih ngeten. lho iki ora ayo. Canggih lho. Ngono ya. Kuwi nek mendek, kuwi rada curuh ngono. Kok nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko mau. Sik jajal. Kula tak nyoba, nggih. Nek pengen munggah, iki dire. Lah, Kula tak nyoba. ya ngono. Lah kedokne ngeten. Dhuwurno sik. Oh, dhuwurne sih. Dhuwurno sik lagi dindekke. Ardi Ribet. dhuwur Ben didhuwurke iki lho. Aku pengen Iki lek nyoba. sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Moto tak sendiri kene. Oh, mau. Nafsu ya kau. Ki metu, Nduk. Nggih. Tem-temmu kuwi. Iya. Nah. Wah, duh. Duh, dewa. Apa kok duh Kok diwong? kuwi to? Catan kingkang. Ya. Kok duh dewa. Terah patute dados kursi wawoke. Wah, wis jan kuwi melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Mike cedhakke. Nah. Wibawa lho. Datang Lang dhuwur. Dah. Ngono Luwih antep lho, gede. Cemeng, ini cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo. low. Nah, iya. Kurang gede sithik. Gandeng tangane suarane digedhekke. Kurang gede po. Jadi Kurang gede. Malah ngeteni. sik guyumu ndak penak ngono. Kaya syuting RRI. Tatan genggang serambut welas mring awak. Iya kok Sakit tengah. Kok iso kok ngono. Campur iki. Mara wis ganti, saya mus ganti lho. Ganti Pak Boy. Iki langgam bawane iki Sidosari ayo. Sidosari. Alah ya. Ganti kok ganti Pak Boy.
lamun Aduh. adoh caketing ati Gendi kowe nduk, sampean Mbak Diva. Yen cedhak tansah mulat. Mripatmu apik lho ya. Nggih. Kok iso dadi wanita centil. iki nek wong wedok iki kok kedepe kerep berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah Sing ngomong sapa? lho Bojoku iki wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tibake kulino dadi barongsai. masyaallah Ayo. Mari ngeluak bodi. Sita asih Jane aku mesakne anggere banyol terus iki korbani bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyane setia, piyane apik, Saestu, grapiak Mas. semana. Nggih, Mbok aja dilok-lokne. mboten. Nek guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih lek teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten kan. Heeh. Asline bojo kula ayu Mas. Ayu ya. Nggih, Lahir batin nggih. lahir batin. Syukur. ayu apa Tapi semu awake godit Mas. Awake gudi, Tambah lemu. lemu, nek lek turu lho ya. Angger miring lho ya. heeh Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. layakno awakmu dhewe yo glagepen Lah ketutupan lemak aku. kok iso glagepen to turu iso Batin ku glagepen lho, kemelku kok kulit aku yo ngono. Mula kono olahraga bojomu ki. Lampun. Lek iki mun melu yoga. Bojo kula iso nggih. Nggih. Melu yoga bojo yoga kula. niku sinten? kok melu yoga berarti awakmu ora tanggung jawab Lah nyapa to? lah saiki melu yoga iki lho Yoga yo. oh senam Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, benisuk Mas. Angger nyolong lo mlayu juga. Ya. Ya. Pindha mimi lan mintuna Ayo. ayo bareng nimbas anet tepi wajib Neno. sita asih Bajute ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi Mas sampean Angkat, Mas. pun musiwa kula rondong anyaran tinggal ayo tak terke ning ndi teng pundi Mas ayo tak teng pasar wae lah tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Katingan tindak wae ra numpak taksi. Tiba nganggon kula
kasih Mbak Tita. Terima kasih. Pak, makasih. Ini Mr. Rian sudah standby. Nggih to? Yes. Masya Allah. Standby Nggih. and cus. Cus iki apa? Apa ki? Rene ki apa? Cus. Kambie. Arep mbok Please sunting. kambie. Nah, kowe nek ane di aku wis cus rono lah ngono kae. Come here Mr. Rian. Yes. Monggo. Iya. Mister, please OTW Rene. Suara suling kumandang barani. Tolak suling. Renyo hati. Come here. Mbak Yuli, diajak ke sini Mbak Yuli. Enggak apa-apa. Ya. Ya, monggo. Ya, Rina. Monggo Mbak Yuli. Bener, Mas. Yes. Thank you. Ya. Monggo. Tepuk tangan untuk Mbak Yuli dan Mr. Rian. Mas Yo, Mbak Yuli, Mas Yo. Sama Mbak Yuli, sama Mbak Yuli. Instrumen. Cekat. Neno neno. No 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 no. Suwo. Yo. Vokal. Gak apa-apa. Ngeten. Beliaunya Mr. Rian dan juga Mbak Yuli ini hanya ingin menikmati Nah, pagelaran wayang pada malam hari ini. Nggih, nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat. Beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Nggih. Itu. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candirejo ini. Dan insya Allah kita semuanya mengatakan banyak-banyak terima kasih. Nggih. Tapi sebetulnya Mas Iya, Jo, iya. karena ini kan streaming Mas. Ya, Nggih. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga akan disengat. jadi Di Amerika gini Mbak Yuli Nah. izin. Sebetulnya tuh kita itu ingin Momentumnya itu. momentum yang bahagia. Bahwasanya gini, Nggih. kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya kita. Nggih. Nah, Ingin menunjukkan seperti itu Mbak Yuli. Nggih. Mohon ke sini sebentar, boleh? Nggih. Mbak Yuli. Apa Sama- kira-kira anu Ya. gilo karo Mas Kluduk ya? Betul, lek gilone ini, betul. Pak. Lek jijik paling ya, jijik. ketoke nek disepoti Jawa kok ora pas. Anu lagu barat Mas, Spesial. lagu barat. Apa? Wiwit. Wiwit biyen mulo. Wih baik. Nah, Please, iya. Mbak Yuli, sebentar saja. Saya ingin, no. Mboten Oke. kersa, Thank nggih. you. Terima kasih. Ingin terima kasih, menikmati terima kok kasih. ya. Ya, Nggih, nggih. Ini Mr. Rian Rian. itu Amerikanya mana Mbak Yuli? Mbak Yuli? Kulon Amerika nih, kulon tuh gurate. Ya, gadong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya? Oh, itu yang ngapusi. Nanti dok. Tiba neno. Nanti. Dadong. Kok gadok. Bangsane Lek piye kan. Amerika ra kersa saiki ganti piye Jepang wae. Siap. Cek Oke. eten lho. Iki enak loro iki nang kene. Endi? Mana, Bos? Iki enak Mbak Birgita enak Oh, Ninong Nawang. oke, siap. Oh, Jepang. Wah, tak keke lagu Jepang. Yo cocok. Judulnya Zuenli. Apa? Zuenli. Piye kuwi lagune? Loh, Zuenli. Zuenli. Cino. Lah ya Cina Jepang lah enek to.
Padha sipite padha ya. Lah iya padha to. Suweli. Yo. Suweli Mas, suweli. Yo. Monggo, Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Enong, Mbak Brigita. Lagunya suweli ya. Oh, iya. Suweli wa aku kelingan. No. Aku pokae yen tak leren. Wis ngono ae. Iki lagune lah. Ngene. Asline saka Jepang, Mas. Suweli. Suweli wa Mbak Gudulmu. Bergita. Dalam. Winong. Dalam. Anda kan sebagai mahasiswa toh? Nggih. Jadi gini. Coba saya ingin mendengar dan melihat dengan mengucapkan terima kasih kepada Mr. Rian yang jauh-jauh dari luar negeri nimbali jenengan dan juga Mas Cahyo pun tadi. Lah, Coba. Brigita iki sing bar lulus TOEFL lho. Niki. Birgita dulu. Bergita. You and speak English and the Java and the translate. Nah, I'm sorry I speak with Indonesian soalnya biar bisa lebih mudah Oke. ngono lho, Pak. Karena kan TOEFL kan ada reading, ada listening toh, Pak. Nek reading bareng to. Iya toh, Pak. reading. Reading ini gak nge jaket kandel kok kadem. Bukan. Mediding kae ngawur. Mediding nggih nguyuh kae lho. Kuwi basa desa. Thank you for Mr. Rian. Nggih, Nah. bahasa Indonesia ya. Sik ngene Nggih. Mas Kluduk ben marem ya. Ya. Bu Kesi. Lah, Bukasi sik. Bukasi. Bahasa Inggris Bu Kesi. Bukasi, malah maem ya sampean Iya. ya. Bukan sih biyen ning luar yo suwe kok. Oh nang luar sik luar nah dhewe. Ayo. Jadi termasuk yang Pluto. Iya. Hello, good Mister. evening, Mr. Rian Mr. dan Rian, Mbak Miss Yuli. Yuli. Mbak Yuli. Yes. Mr. Rian, excuse me please. Ryan. Mas Ryan, Ryan. excuse me please. I would like to invite you to come to the performance just few minutes to say hello with the community of art in the night, Sik please. ben dijawab sik. Ini loh penting loh, Bos. Oh, iya. Jadi ki wayang Aku ki- ngerti ya, kok jawab mesti. Oh nggih, sami-sami mending. Yeah, we will bring microphone to you. And mikrofon yang dicekel. Ping blasur malah ora. Hello, Mr. Rian. Terima kasih banyak. Wah, biar kae. Ah, nggih. Wah, nggih. Domongi wong kuwi biyen ning pasar Tugurante suwi kok. Ora percaya. Ayo, Atul pitik. Hello, Mr. Rian. Ryan. I Iya. would like to ask you about the performance tonight. What do you think about the performance this wayang? Is it beautiful or what do you think about the wayang tonight, please? Oke. Iya, semua asik sekali. Wah, matur nuwun, Asik Mister. sekali becek ketitik olo ketoro. Komunitas di Jel basuki Jawa, mau iya. komunitas di Jawa sangat indah, sangat seperti berkeluarga. Ya, so terima kasih atas semuanya udah datang dan semoga semua menikmat malam ini. Amin, amin. Terima kasih, Mister. Ternyata Mister Rian itu pinter bahasa Jawa, bahasa Indonesia loh. Awake dhewe ora perlu nganggo bahasa Inggris. Ya, tapi kan ya setidaknya tuh biar tahu bahwasanya edak-edak iki pinter loh. Iya. Ya ben ngerti budaya Jawa. And the Java, and the Sainden, and the Sainden. song, and the Sainem. Saya nama itu Enek sinden nembang tembange sinom ngono lho. saya baru tahu tek. Thank you Mr. Rian. Matur suwun. Yes. Matur suwun. Matur nuwun. Sami-sami. Pak Rian nggih. Waduh. Ayo. Sambi-sambi. Iso ya. Sami-sami ya lho domongi kok. Iki biyen ning pasar gratis. Ini kalau Mister Rian itu mau mendekat ke panggung itu sebenarnya lebih Asik, asik. asik. Enggak apa-apa, kita enggak nakal. Iya, Jadi iya. sindian-sindian ini baik. Sindian-sindian ini Pasti tidak itu nakal. Mas Rian ini takut kalau disuruh Ya menyawer maaf, nanti. saya nggak bisa goyang. Loh, tidak goyang tidak apa-apa. Mr. Rian. Yang penting nyumbang. Podo ae. Kesini nyumbang Thank you. kebahagiaan, Oh, nyumbang iya. kebahagiaan. Oh, berbagi. Ayo. Enggak apa-apa. Anu Mbak Kesi penjan tawani minta request apa? Iya, iya. Coba. Minta lagu apa, Mas Rian? Gending, Lagu Mbak. gending. Gending belok Halloween. Selindro gen Rosmelo. Terus. Kuda kuning. Napa? Kudang Kudang. kuning. Oh, kodang kuning krungku kuda kuning. Kuda kuning ini tak jengemu.
Krunguku malah gunung kuning. Lek kuda kuning kuwi jogete mek. Oh, podang kuning. Podang kuning. Spesial podang yellow beat bleed blur. Anu ya betul. Angel wis contohmu meneng wae timbang Yellow salah. bird. Ilat kuwi kaken loro. Ya podang kuning ya. Ya dibawani Mbak Winong Bawa, karo Mbak bawa. Birgita. Paling kula sing nanggap wong luar itu satu kebanggaan buat saya. Ya betul. Nggih. Ayo coba bawa. Nong, ini nong. Berarti ki engko bengi berane ade dolar to ki. Dolar. Dolar. Iso. Nek Mas Cahyo ki dolar, dodone melar. Lah awakmu Nek aku rupiah. Rupa ganteng, pintar dan amanah. lah aku Pound sterling. apa kuwi? Potongane monster rai kaya maling. Thank you. Waduh. I like. Aku ada enggak? Aku ada enggak? Oh, enggak ada ya. Wis. Ayo. Ayo, bawa. Nadyan wujud temong paksi. Bahasa Inggrisnya peksi Bahasa apa? Inggrisnya Piye? Bird. Brit. Breed. Nyanyi. Gawe with me in the make me Christine. Malah diwerake ora. Oh iya membuat. halus manis nang samake. Kowe iki nginak sing jelasnya bahasa Inggris iki lho. Iki tanggung jawabku besar. Kowe ngawur ya iki yo. Aku iki menerasi bahasa Inggris iki udah angel. Iya ya, banter-banter. Lek please iki apa to? Please ngono kae. Please ini kok sakit, Mas. Sakit please. Kok sakit? Wis itu tolong. Ngawur. Tolong. Penyakitmu. Silahkan. Silahkan. Lek nang nggen bandara nek ladies and gentlemen ngono kae. Menika ladies itu berarti wedok karo lanang. Oh iya, Oke. ngerti. Kayak tahu ning bandara nek tulisane ladies. Terus Terus sing kene woman. Lah apa kuwi? kowe malah duyo ora. Kasih to. Men, ladies karo men. Ladies karo men. Ayo, wong wedok sing ladies ngono lho, ayo. Ladies karo woman iki padha ae. Wong koplo-koplo ya sini iki. Wes. Iki malah guyoni dagelan awas niki yo kene Pak Boy. halus manis nang samake. Soft Oh, iya. of the sweet. Halus manis. Soft of the sweet. Nang semake ne? Eh? Nang semake? Eh? Nang semake iki lho, bahasa Inggrisnya apa? Nyenengke. Nyenengke. I'm happy cute. Iya. Sik, lek manuk mau apa manuk mau? Bener. Lek kucing, Cat. cat. Lek kucing kecemplung sumur, Ya ora iso to, Mas. ya iso. Napa? Kucing apa? Cat. Kecemplung sumur, Napa? ketes-ketes. Ayo, teles kok dheweke. Kucingnya apa bahasa Inggrisnya? Cat. Nek umpama loro kucing kabeh Cat tuh. Lah nek kucing melompat Orang ngerti ya. Long Kowe ngerti cat. ora? Long cat. salah. Apa? kuwi? Freddy. Kowe ngerti kucing? Bahasa Inggrisnya apa? Yo cat. Lek kucing berbulu, Yo cat bull. oh salah. Apa? Kan biyen. Gopo.
Iki buka banyulane Mbah Jorono. Iya. Arep wong donya kae lho. Jenang, ayo. Seminggu. Ayo apa bahasa Inggrisnya? Itu lang jurnai. Lah ya long time di jurnai. Tengah-tengah. Goleki si podang jana. Pendi lebet. Mesti kok guyu ya. Enggak lah, sampean ini sak krungune kok. Lah apa? Finding Yellow Lah Bird. ya Fendi lebel. Fendi. Ibu bunga Fendi mana yang kuning? Fendi ingat. lebet. Fendi mana yang kuning? Pabene ora. Ibu. Tiku Bareng Birgita Winong, yo. nyanding bisa dadi tambah. Oke. No. Jane gambir. Oke. Buka bunang Oke. lali. Dong. Long leng piong. Ora bahasa ta. Tete lonte. Tak anteni suwi lho. Iya. Maka diaturake podang kuning pamundhute Mr. Ryan. Maka, oke, please, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti wengi
Matur nuwun Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih menika saking Kediri lan Tulungagung. Leres lan iki minangkani pambulanipun saking Mr. Rian dan juga Mbak Yuli. Ya. Setidaknya ya saat ini sebagai pelaku seni juga melayani apa yang menjadi keinginan beliau. Wah, harus. Full band. Jadi satu paket Mas antarane seniman karo masyarakat lan uga penanggap. Nggih. Nadyanto masyarakatnya seneng wayang, senimannya ya pinter berkarya, tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Wonten sing nanggap, wonten sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya? Nggih leres. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditangkap. Nek nek sone yo bengkok-bengkok. Enak sone, lek ora enek jensete, ora enek disele ya ora mlaku. Enek disele, enek jensete, nek ora enek solare yo gak mlaku. Enek solare tapi lek ora enek sing tuku yo ora enek sing ngeterne. Enek sing tuku lek ora enek duwike ya ora jalan. Enek duwike nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Berarti gentek nika wis berkata-kata. Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda ya, Mbak. Tak duetke karo Mas Kelidik karo Mas Keluduk. Dah. Sini dah. Spesial iki. Wah, Wanda niki ya dangu nggih, derek jenengan nggih. Oh, dangu niku. Niku saking Ngawi, saking Jogorogo. Ya, ya. Kula kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selirane para pengrawit-pengrawit niku. Saestu. Para pengrawit jenengan? Nggih. Mosok? Nggih. Ora enek. Oh iya. Kesele pas ning kono-kono ngono. Kanca-kanca iki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepenginan. Kaya aku serius. Tidak pernah. Lah ya anggere ketemu wong wedok serius kok serius. Yo, bener yo piro Mas ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Nah niki tuku. Aku tembas melih dhewe iki. Oh, syukur. Aku ki non sewu Mas, karena yo secara mobilitas kon ndi to. Kerja dadi omahku yo ning ndi enek ngono Mas. Saat iki dados kontraktor Mas. Alah pemborong bangunan ngoten. Iki kontrak ning ndi kontrak dadi. Coba. Laras-laras. Pilok. Nggih. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalebu. Senajan ngarungi banyu segala Modar. Wis sesuk nek nembang nggawa gamelan diwiwe Mas.
Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Ditata lho tintingane Dilaras ayo. Nah, Nang Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Lah iya. saya iki dadi Anu enggak. Wis kagungan garwa ora enggak? Dalam? Wis kagungan garwa jenengan. Hah? Oh kita iki kopok nang iki ya. Kenapa? Wis bojo urung? Dereng. Urung? Dereng. wong iki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Ya ya. Iki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek, Lek enek. anak cunduk mentule. Nah, nek cunduk mentule siji, Nah. kae berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro, berarti sudah menuju gidi pelaminan. Ah. Ning lek bocah itu ora nek cunduk mentule, Ah. rambutnya murat marit, Heeh. kebar konangan. Aku iki Ketangkep lagi. Tadi jangan. Monggo lintang sesarengan asmara. campur sari ora. Tak keprok iki. Aku lek delok kene ku sih. Nggih. Oke. Yo, lintang asmara. Dados. Kalandani. Eda. Nena, nana. Konjuk kagem sedaya perangkat saking Candrejo, Apa kepala desa Pak Kamilwo? dulur-dulur pemuda, kanca-kanca sinoman. Mas Patrick Cakra Budaya. Yo. Pak. Siamban toro ratri mengeleng manis hati setiaku bisa anduweni marasa Rasa kangen nang apa ya tenang aja yang memang ada Dalam? wong ayu Susah ning bakteku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal seneng. ayo Mas Teguh Bulan
sebaya bakti, sebaya bakti. Tenang ya, Mbak. Halo Mas Duduk. Oh. Wong ayu tresnaku kinarya tampa sukadroning batenku. Wong bagus antep rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan nyawa cacal baraga, Yen tresno ora bisa dipisah. yen wis tresno ora bisa dipisah. Perpaduan genre Jawa sama tradisi pengembangan seperti ini. Nggih. Wah, janten. Ampuhe gamelan Mas, nadyan to mung murni parandene nggih nabi apa wae ya jalan. Ajeng kok kaya ngapa gamelan niku lak gawe amaling liyan. Nah, leres. Mula ingkang nyipta rumiyin nggih wonten sunan-sunan ingkang nderek-nderek urun wujudipun gamelan. Nggih, nggih, leres. Lah, Mas Klitik, Mas Dawuh Klopok. Katimbalan. Sing jenenge tontonan wayang niku mboten namung lucon lan lagon nanging uga wonten lakonipun. Kedhepun wonten Mas. Piyayi nika mawi dahar. Nggih. Nggih mboten sekeca wonten ing Madaran mawi kekatan. Kewareken nggih. Nggih. Sebah. Unjuk kekatan nggih plempoken mboten sekeca wonten ing Madaran. Mangke pinanggih wonten gara-gara nggih. Ngistaken dawuh. Kok rajae Lek ngestokaken dawuh kaya abot modele. Ngestokaken dawuh. Betul. Mas Cahyo. Nggih. Inti dari malam hari ini Doanya gimana? dari Mbak Yuli, Nggih. Mas Ryan. Ryan, Mas Ryan, insya Allah niat kajatipun namung berbagi kebahagiaan, berbagi dalam ngamal jariyahipun. Nggih. Insya Allah beliau dipun dungaken dalam mengemban amanah di dalam keluarga, Nggih. menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Lan ugi ingkang dipun ruwat insyaallah ilang sukerta sengkalaning keluarga, Amin. pinanggihna bagya mulya tentrem lan raharja. Amin.